kamar kowe gek mengko malah tidak siyo kuwi sing tak kuwatirake iki. Ya wis yen ngono ora usah cilik ati Kakang Supa. Ora cilik ati. Iki ana tiwas kabeh. Ning Maespati rak lagi bae geger. Sing dituwaki dene Brandal Gunung Kendeng. Bener. Ora ana yo gagak lodro. Mergo kuwi Kanjeng Rama kuwi nganakake sayembara. Marang sapa wae ora mawas. Sing bisa cilik ngendhake pakartine Brandal gagak lodro, gedene bisa mateni. Kuwi undu-unduane ora ana liya aku, Kakang. Kudu mateni Brandal gagak lodro. Iki ora bab menang lan orane. Apa yo kelakon ning mengkone aku bisa ngrangket ananing Brandal gagak lodro saya-saya mateni gagak lodro. Ya kene to. Semune sampean kok ora percaya tur kaget bareng krungu aku ngucap Brandal gagak lodro. Apa sekirane sampean wis tepung wis rawuh ngono Kakang? Ora. Sak liyane dalan kudu ngrangket Brandal gagak lodro apa yo ora ono meneh. Ya ora ngono. Kamu tau sampean mau ora gelem nglamar mergo sampean rumangsane wong ora duwe rak yo to. Ya dalan siji-sijine yo iki Kakang. Sampean kudu gelem ngleboni sayembara iki. Din, mergo gedhe tresnaku kelawan kowe aku bakal budaya.